Pamuditan lagu
Mbah Sariman wae nyuwun apa nggih? Mbah Sariman wae petis manis napa-napa nggih wae. Mbah Sariman pundi nggih? Cek digawe. Wae nyuwun petis manis Mas. Di napa? Mbah Sariman wae. Yuk, dikasih petis manis Mas. Oh, yeah.
nyuwur panjenengan sedaya. Sek ajeng nyawer pun boten sah. Sikuh berkewuh. Nek arep nyawer ya teko cul lung ora awal. Kaya Pak Suryono itu. Nyawer yo yo lung cul ning sesuk. Sesuk Bro. Oh kandel to. Wis monggo sedherek mirsani. Ngantos paripurnane beksa kawula saking Bayu Kusumo Dusun Pogo Kidul Sidoarjo Melati Sleman nguri-uri kabudayan Jawi mugi saged saos dipun sawetawis dumateng panjenengan sedaya khususipun warga Ketingan Telaga Abi Melati Sleman sugeng ngamirsani ngantos paripurna lanjut kanca Bayu Kusumo memangku untuk Anda masuk pol monggo sing ajeng kersake nanggap saged sesambetan kalian 0817 1725 7901 boten larang sing penting podo mlakune kepenak dirasake seneng sing nonton bahagia sing nanggap pokoke seneng sekabe monggo lanjut rekan-rekan boten larang kok masih semurah meriah sing penting podo mlakune Bayu Kusumoe regane seduluran pokoknya masalah tarian, jogetan, kreasi, insya Allah ora kalah karo liyane. Wis, monggo, saged sesambetan kalian. Nomor telepon 0817-1725-7901. Ayo, yo. Monggo. Yeah.
gelut kono. Gelut to, gelung-gelung. Selak bengi. Selak ngantuk. Yo tarik yo. Dilongi riyen yo. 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 Ayo Pak Lutung tarik. Thank you.
Yo, dilongi. Join. Yo. Yo, selamat yo. Siap, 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 siap. Yo, Ali, Ali, Ali. Oh, thank you.
Yo dipopok yo. Yo kasih jalan. Kasih jalan. Yo seksi jujuk. Kacil boyoke kena yo. Dibantu. Yo. Lo tolong bilang apa yo? Tolong. Yo. Jaran goreng. Ayo sih. Ayo. Waktu newas. Waktu neng rangsek, ayo lanjut, grip, setelah Allah Akbar, yo bisa dikondisikan teman-teman, nyun ngapunten dhumateng pamirsa ingkang wonten siring kidul kilen, pokoke kebus bareng-bareng, sing penting do seneng nggih, pokoke tigo happy mawon. Lanjut, monggo. Yo. Alon-alon boko siji yo. Lira-lire ganti gawe. Ayo Mas Lutung. Pak Gatot. Hey.
Kapan boleh yuk.
Bopong. Yo. Yo. Dikasih lintang rembulan, Mas. Yo.
Yo. Sembuh. Ayo, malah nyokok karo iki. Lipok, lipok. Tambah lipok. Habiskan yo, jalangi rasa, jalangi meeting gini baik, jalangi titik kali ini, tinggal Bali. Yo, sembuh, ayo mas. Yo, malah saya.